Ih, udara Tuh kini kan air terjun dah, Pak. Enek. Iku mah banyu mili. Milih ngene mbak terjun iso. Oke, fix. Berek foto rek. Alah, ban susah. Itu kalau gue banget sih. Alah kok kon gak. Sebenarnya keturunan Mbak Indah ya. Alhamdulillah foto ya. Lek banyak aku bilang beneran. Yo, ada kita kena saraf tadi gitu ya. Internet ono sih. Apa, Mbak? Kelainan sih. Yo kelainan. Yuk kene wis berlebih-lebihan. Iya, apik pengen ngono. Jang, jam aku. Kan iki sing ngeruh yo wong kene tok nah. Wong iku golek ya dhewe dhewe iki. Ora dhewe nek ndi ngene yo. Pas mbak pas ganti BP gak ero kabeh nek aku sungai. Nek proposalmu ku piye? Gak usah. Nopo jenggot. No, kapan? Jauhnya tak pusmar. Proposalnya tambah gak satu PI. Nggih kan TPI, Pak. Tak bu piku lho. Nonton-nonton nyiksa untuk selfie. Selfie jene, selfie buat foto selfie. Aku ndak kejegol api iki ngomong. Tidak ya. Tidak. Lopo, aku gak mau mani. Mesti nada ya ngono. Malam. Aduh, ini iki ngalem. Awak Awas woi. Walah. Abang. Dosan kok mandek kabeh lho, Mbak. Mari ndok kono kabeh Mbak Indah aja kelas. Lho enak liwat dulu. Mandelungup. Apik ya koyo ini. Mandelungup.